Kados wau Mbah ingkang lampahan tigang dinten wau nggih. Nggih. Niku kan salah satu napa cara nggih termasuk damel buka mata batin nggih Mbah. Nggih. Mboten sedaya tiyang jenengan sukani ngoten niku. Mboten saniki sedaya niku jenengan rahabu utawa jenengan emut-emut. Kula kondur sing jenengan sanete niki nggih upami ajeng emut, ajeng tiru nek saged monggo lah. Kula baris pindah. Ati-ati sira ketangi damar jati cementel ning pulunge ati Indra biar padang sumrawang cahayane nuwun medal. Berarti jenengan silsilah luhur niku kan keturunan jatah sesepuh. Wong aku wong gaul kok. Jenengan kan senengane kan tetulung. Nah, lumrah tiyang menawi ditulungi niku Mbah. Nek kula niku dididik kaliyan tiyang sepah kula. Kowe nek dikeki banyu sak gelas le, kudu iso mbales 2 gelas. Ngono cara kasarane, Mbah. Jenengan nulung tiyang kathah kok tiyange badhe nyukani amplop mboten purun niku maksude jenengan pripun? Napa gak nglarakno atine tiyang sing badhe nyukani niku, Mbah? Niku ngaten. Nggih kena maringi. Cuman nek kula niki dukun. Wong kula tiyang urip kok. Oh, ngoten. Kula gadar rezeki ki ambak. Nek mboten pitados jenengan sing munate tindak ngrompoke kula niki, mbok ajeng diparingi sithik. Ajeng kathah sedaya mboten wani kula nampa kawit kula cilik. Mboten mung jarine. Niku gak jare ku Mas Dukun. Berarti celok mbah oh Mas Dukun ah. Oh, nek celok mbah gelem ya. Mas Ardi, setelah laku 3 hari itu Mas Ardi, apa kan ada apa tuh namanya? Biasanya kalau sekarang lagi ngetrennya itu kan indra keenam atau mata batin. Nah dulu saya nggak bisa melihat ini Mas, sekarang saya jadi begini. Cerita sedikit Mas, supaya teman-teman yang muda-muda pada belajar Jawa Mas, perlu Jawa Mas. Niki kula buka tengah ajeng rumi. Nggih nyabung neng nggih niku. Nek ature saking leluhur yang saged ngertos niku atur nyuwun entah keturunan. Nek sampean kan teng samping mriki kan nggih ngangge blangkon saged Jawa atur ngoten. Nek liyane kan mboten. Niku nggih atur sampean kakang kawah adi-adi nggih niku. Kan kiwa tengen niku sing setunggal sampean bertane nggih ngeten iki. Enten nah niku nek brand niku indra keenam nggih niku nggih rasa sejati nggih niku. Niku mboten saged sinau niku ontene tah keturunan saking rendrine. Mulai 146 nek dukun 145. Kok benten? Nggih. Nggih. Nek 40 kan sing kalih niku kula Kanigara sing setunggal niku puser jagat. Niki pun paham. Niku enten. Nah mungkin kula kumpulke para sepuh niku enten puser jagat. Gitu. Dadi pakuning jagat Pulau Jawa nggih Nusantara. Nggih muga-muga nggih cepet pelaksanaan. Kumpuling para sesepuh nggih pakuning tanah Jawa niku ature Kiai Semar. Dengan menawi kanggo tamu nggih kali Mbah Dani niki nggih. Niki anu tiange pripun Mbah Dani? Napa yang jenengan kagumi saking beliau Mas? Nggih kan ngeten sejarah urip
pring niku enten sedapur yang tengah alas. Berarti pring itu pring Jawa, tengah alas niku wonten ing desa sakniki. Nah niku wong siji sing di ketrak angin gak rupa sing ya gak rupa niku wong siji sing ngerteni jejering urip. Dadi wong urip niku ngapunten gak iso dituku. Tapi wong Jawa sing sak bener niku mboten saged dituku utawa nampa niku mau amplop duwe. Nggih. Niku kan padha-padha urip ngoten. Niku pun ngertos jejere urip nggih. Niku nek padha urip kan ngoten. Kan wong urip kan niku mboten saged ditumbas. Wong kuping urip ngoten. Nek wis urip padha urip mungkin nanti ana sing jenenge urip bebarengan. Ngrengguling bareng-bareng. Manunggale kawula Gusti. Napa niku, Mbak? Nggih niku urip bareng. Urip bareng kan Mboten ngapa ana mau pupu. sing gawe urip niku maringi kawula Gusti nggih. Nggih. Meduning sekeng nyawa nggih enten padang tapi utuk padang dina ana wengi utuk peteng wengi ning alam padang gebare menungso ning alam peteng gebare para lelembut niku bisa siji manunggal sing disembah mung siji sing urip dadi gak ana sing jenenge iko jin iko setan ana niku urip bebarengan. Nah bebarengan niku wis ana jejering urip sing urip niku sing urip nggih niku Gusti Sing kuwasa. kuwasa. Nek misalnya mboten enten menungso Mas nggih. Enten sing kuwasa napa mboten? Enten Gusti napa mboten kita kinten kan? Mboten enten tiyang nyebut Gusti, mboten enten tiyang nyebut Allah. Nah, Nggih. pripun Mas? Ngapunten niku kan emang sing jenenge sing gawe urip iku kan jenenge. Lah iku mung medun saking kayangan medun ning bumi panguripan. Dadi niku anake urip. Dados menungso niku asal usule kan barang sing ra ketok dadi ketok, dadi barang peteng dadi padang. Nggih wujude menungso niki padang. Kan padha ngerti. Nah, tapi kenapa kok wong padang, wong wujude menungso gak ngerti barang alus? Niku riyen-riyen kan mboten entah keturunan. Lah saking barang alus, barang peteng ngerti kabeh barang padang. Jadi posisi niku ana jejering urip manunggaling kawula Gusti. Jadi sekabeh mau kan ana mau urip. Uga ana sing sasan, gak ana. Dadi gak ana sing jenenge jin, setan iku riyen-riyen padha siji. Sing digawe sing urip, sing gawe sing isi alam dunya iki. Dadi mengko nek wis kumpul para sesepuh mengko lagi sing ketemu jenenge urip. Dadi sekeng agama, sekeng ajaran iku kan mung siji, lak sing disembah kan sing gawe urip. Ya ana sing Gusti Allah, ana sing jenenge sing gawe urip sing apa. Lah sekeng kewan iku kan kuping urip. Walaupun iku ngisor tidak mati, kan lek kuping urip. Dadi engko wis ketemu para sepuh, ketemu sing jenenge urip. Dadi gak ana sing jenenge nindas wong cilik. Iku wong gedhe ana ing siji, padha nglakoni urip. Nggih. Saniki Mbak Gareng, iki pun pertanyaan pungkasan lah. Yang Jawi niku lak wonten manembah nggih. Nek Islam niku salat ngoten nggih. Niku sing disembah niku wonten wujude napa mboten ajeng Mbah? Nek tiang Jawa sepurone sembahyang nggih saged, percaya nggih saged. Nek kula entene mung menuwun utawa semedi. Niku nek kula yakin ana
Tapi niku mboten saged dipirsani sedaya tiyang utawa sedaya urip wonten. Sila sing bakalane urip isih gumrundung kados jagat utawa endhog. Nah, Contohnya kula pundhut sekedhik mawon nggih. Endhog pitik utawa endhog ayam. Isine loro. nggih. Jenengan apa isine? Rupane loro, wujude apa ae? Putih kalih kuning. Putih kalih kuning nggih iso, diarani putih kalih abang nggih iso. Dadine menungsa ya sangka kuwi, Putih kalih abang. barang putih kalih abang. Ditandha zaman ratu mbiyen dijumeneng gendera merah putih. Oh, wonten. Silsilah utawa ira-ira saged mangke ditutuke nek wulan sura. Oh, nggih. Siap, siap. Siap. Pokoknya nih, buka biak nggih lan suro nggih. Ngantos pecahane sing endhog wau nek urip pitik nggih. Nggih. Pecah tek mumbul dadi gelap utawa bledek. Nek nyambur wong gak dadeh. Kelotokane ceblok dadi bumi-bumi sepiye bumi. Kelangsutane utawa putih sing tipis niku iso diarani dadi jim sepiye jim apa ae. Tapi sedaya wau nggih paringane sing gawe urip saged mbenjing sura. Nggih. Niki menawi wonten tiyang Thailand, tiyang Taiwan, tiyang Malaysia badhe telepon curhat asal. Nek kula mboten nolak nanging sepurane. Nek enten wedale kula siap. Ning mboten saged matur cara bahasa Melayu. Betul niku tiyang Indonesia nyambut ten riko lho, Mbak. Siap, ajeng Hong Kong, ajeng Korea, ajeng Tuban wau.